cerita dawane lakuku. Aku gering mergo bendino golek duit kanggo awakmu. Awak kesel kerja lumrah tanpa veltu, demi nyukupi butuhe dapur sing ning omahmu. Tulung to dek, sampean kudu ngerti kahanane bojomu sing kerja rino wengi. Isuk awan sore ora tau leren mlayu, nganti ados keringet mikir butuhe uripmu. Sampean kudu nrimo asile sepiro, piro mergo bojomu iki lek kerja pancen rekoso. Ojo ngasih awakmu nesu, wae njaluk sing luwe gawe bune pikirane muga. Gusti paringi rejeki sing kathah, kabeh bakal berkah mergo iso disyukuri. Rejeki lan patiku iso sing kuwasa awake dhewe mung cukup nrimo lan nerimo. Rejeki oke yo alhamdulillah, rejeki saite yo kudu sabar lan pasrah. Sampean kudu nrimo asile sepiro, piro mergo bojomu iki lek kerja pancen rekoso. Ojo ngasih awakmu nesu, wae njaluk sing luwe gawe bune pikirane muga. Gusti paringi rejeki sing kathah, kabeh bakal berkah mergo